Ladala pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter, pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku. Apa sing iso gedhe iki mung kowe. Aku ya iso gedhe iso wujud yaksa. Mbok duduhake ora kadangku tuwa, ora bakal tak wenehi ngerti. Ora mbok duduhake aja takon dosa. Wah, ladala gegulung kuandamu lakon tak kerek jangkamu ah.